ditata ayo pokok sing ngarep dhewe sing lemu ki ngarep dadi gen golek dalan prucut-prucut ngono oh iya tapi nomor loro aku aku ta iya aku mlaku aku lho Mas gandeng wong loro tengah lanang Mbah Duko rawuh kerene nusul ini kerene sapa wong telu oh iya mbok menawi Mbah Duko kepareng utawi kersa badhe dana sewanten nderek bawa monggo Mbah Duko injih kersa nggih Mbah nggih monggo dalem oh ngoten oh nggih lah mriko ya ngenyang selawe Mas jenengan ya melu ngenyang selawe nggih kekno to reng kersa bawa nggih Mbah Kakung nggih monggo anu katuran jumeneng mriki monggo Mbah Duko monggo Mbah Duko tak tolong mati ala buah negara ngawur tok ki lho Mbah Duko Mas yayine jane sing gagah saestu menjabat sebagai kepala duka sampun pinten tahun Mbah sampun 28 tahun. Wah, jan hebat. Niki jakete enggal nggih Mbah nggih. Alah Gusti Allah. Celanane nggih enggal. Nggih. Mbah Duko gagah. Saestu. Awet nom nggih. Badhe bawa nggih. Nggih. Oh ngoten nggih. Mbah Dukuh niku kasuwun bawa niki ngendika nek kleru piye reng. Terus ya nggih ngeten wong nek Mbah Dukuh niku tugase nata masyarakat disuwun bawa utawa nembang nek ngantek kleru lak ngisini-sini nggih Mbah nggih. Prayogi mbayar mawon Mbah dadi rampung. Hei, monggo. Mangsaku kok Pelok napa slendro? Slendro. Oh nggih. monggo pinarak ngajeng mriki Mbah Semanten Mbah. Saban bengi Antene. Nano nyawang mboten sah grogi, santai mawon. Mboten sah grogi. kula niku lek diadepi kaya ngoten niku rasa kula niku malah Alah pun to. Pitados kalih kula. Penyanyi ngeten iki ayune mung nek nuju nyanyi, Mbak. ngecek lha piye to Nek mboten nyanyi pating busik ngoten nika. Napa melih niki? monggo Pak Monggo. Ampun ndredeg, Mbah. Mbah ampun ngoten to, Mbah. untung jenengan lah kula sing rugi nek ngeten iki Pengen. Nano nyawa. Konange wong nyawang Joke sing mumbul iki sing kasih jenengan. Nun. Penyanyine niku lho sing mumbul niku dadi kan. Oh niki penyanyine kan mumbul. Tambah biaya, Mbak. Nggih. mon Mbah Wong mudhun saking tanggaman pun suwek kek kan mumbul. lah iya Tambah biaya. Menawi niki tambah biaya, menawi sing mumbul niki nggih tambah anggaran, Mbah nggih. Padha wae. Wae nawake 100 lho. Nggih. nggih Akike sae niki akike napa, Mbah nggih? Wah ijo lho. aja sembrono lho rek Sae akike niki. sing diagem Pak Duko kaya mesine ora baen-baen Namine akeh. Nakik napa? Watu napa? Pun sak watu-watu. Oh, daya khasiate napa, Mbah? Wangun Daya khasiate kagem napa niki? khasiate. Nggih. Sampeyan aja ngerti to? Nggih. Sampeyan mang sik cobi kula mbake sing takon. Oh, Khasiate napa? tekono khasiate apa? Khasiate kagem napa, Mbah? Alah sisa ora to jane iki. alus ngono lho Wong ditangleti khasiate kagem napa malah namake cok bakal wae. Pripun khasiate menapa menika? Kok malah mengeng kula niku malah. Iki jeneng tuwa-tuwaning klobot. Dhuwur tuwa ngesor sih modot ngene iki jenenge.
Mboten niki khasiate kangge napa? Ketentreman. Napa, Pak? Kangge ketentreman. Oh. Kesehatan. Kula niku nggih enten Mbah Akik saking Kalimantan. Niki suku Dayak sing maringi. Red Borneo. Niki jenenge Red Borneo, jenenge Tembus Pandang. Nadyanto penyanyi brukut ngeten ning kula iso ngerti jerone kaya ngapa. Lah niku Sampeyan ra percaya. Tenane, Rek. Oh, ora ngandel kowe. Akik nyambut gawe jerone ndembik kaya ngapa. Wah, ya Allah. Mbok dicukur. Turahane benang, turahane benang. Oh, klambimu Gone lho. Mbah Kakung ki ya iso akik-akik Mbah Dukuh kaya ngapa. Jeron. Nggih. Bocahe nengleng ngene. Bocahe nengleng. Ketoke wis tuwek wong wis pisut-kisut kae kok ketoke. reng. Yen memajang Yen memajang sarwa sarwi mung sarung yen memajang mung karo janur kuning ngoten nggih. mung karo janur Kalah akik kalah Prabowo karo aku. kuning Kuning. Lha apa? Ini macam mung karo janur kuning ngono, Pak. Ya memajang mung karo janur kuning. memajang. Bawa ket mau salah terus janur takon bayar ket mau janur malah nggon tak mau. Yen memajang tudung dak mbokmu tak selonjoran dudutan Tak tak selonjoran selonjor dudutan mataku beleken. culeken goyang kiri goyang Wong salepen kok culeken niku. Baleni nane. Tak selonjor, dudutan tak selonjor dudutan mataku beleken. sokoken Salepen bener ki sik endi to ah tak selonjor, dudutan tak selonjor dudutan sogoken. didudut sih Badhe disogok napa didudut? Mas Gareng Dalam kula jane malah riko enten napa? mergane niki warga masyarakat kula kabeh Lho jenenge Mbah Dukuh gaul ki ngene iki. Kersa menghibur warga masyarakat. Nadyanto sing bawa kuwi kleru ora dadi ngopo. Sing penting lak Dukuh wani kewiraan. Ayo. Gareng mangsaku kok tujuane mirang-mirangke jenengan menyedakkan niki Kembang mung karo janur bang wae kaya iki katon weton Pak pangapunten wonten Waton. senes ketan Pak menika waton Pak Waton. nggih. Kita arep dadi dimutasi di Hansip tenan ketok iki. Gareng Gunung gunung tiba aku teh apes to. Salah Gus Dara. Aku ki nek ora Mbah Nata ora. Jamune wek parem tawon kok. Aku nek ora Mbah Nata ora pokoke. Gus Dara awake dhewe kalah. Kalah karo anu Bebek Noto. Mas Gareng Nun pengen. aku ra Bangsaku kok. Kula sing bawa jenengan sing jenggleng. aku terima dadi hansip wae Weh, Iki mangsaku panjenengan ki kok boten nggih. dongane anak-anak sangkuriang Saestu. menjenengan tansah diparingi kegiatan lahir batin Amin. sing nata masyarakat. Amin. Tutuk rampung boten wonten halangan napa-napa. kula sebagai Dukuh Jatirejo tansah ngaturaken matur nuwun Mas Injih. Gareng sak kanca Injih. Ngaten. saking Sragen nggih Nggih, Karanganyar, Oh, Saking Karanganyar menika Pak Karanganyar. nggih. saged rawuh mriki Injih. tujuan paring hiburan dhateng Ngoten. warga. Nggih, Saestu. namung saran kula setunggal. Kepiye, Mas? Tanamkan rasa malu. Nah, Enek Terus? ngopo masyarakat wis nanggap kok kepala dukuhe urung nanggap. Lah iki. Mau mangsa aku ki Benjing nanggap nggih. jadi ya ora larang Mboten. Niki sing larang garenge. Garenge tok mawon 10 yuta. Nggih, niku karo dilatih diesel sak modare, Mbah. lah nek niki penyanyi nek kalih niku tugas-tugale pinten Niki ana rega ana rupa. Nggih. Nek sing kalih nika 5 yuta, 5 yuta. Nggih. Nek niki 7,5 nek niki gratisan kok Mbah niki kok. Hei, Lah niki mriki niku tugasnya mung nyurung bis wau kok. Nesu. Ayo ketes-ketes lho nek nesu lho milih kabeh.
pengen ngobah gerobah mini kok Kok ngeyel. gratis kayak iki piye iki lho Mas? Kepiye iki lho Mas? Lho? Mangsaku kok. Kowe ora njaga prasane Mbah Noto. Lah kepiye? Oh, ayo rono sik. Mangsaku kok mosok digratiske iki lho. Lho, masa iki njeglok. Salahke kono. Enggak Mbah Duko. Mbak Pacitan. Nggih, nggih. Heeh. Pacitan sarwi Alah Gusti Allah. Aku iso kalah karo Mbah Noto. Aku nek ora Mbah Noto. Gusti Allah. Jan. Wis tak telatenane delokne lak keturun kok wis. Lah, malah keturun. Pengen. Hansip pokoke iki kok. ya pengen to Mangsaku kok es. ngene karo gareng ya. Panas utan Janjine piye mas, janjine kepiye, jangan sosok aja mepet-mepet. Candi Suko. Candi Suko. Wetan Solo. Wetan Solo. Mugi Mbah Duko Mugi Mbah Duko ya Mas. panjang yuswa. Allahumma amin. Mas Gareng, Nggih. kula pun keringetan gembrobyos. Nggo, Mbak. Alah Gusti Allah. Sik Mas. Lah kok wis nyerah. Bentuk formasi. Piye? Piye? Ingin iki trek karo Lah melarikan iya. diri. Wis kowe kono wae. Gendembik kono iki jenek kursi loro wae kok. Lah. Aja wong urung genah kek arep lenggah iki. Oh Gusti Allah jane wong loro ki setorane porong buat kok piye to? Matur nuwun lho, Mbak. Injih. Niki mboten ditutuk nih niki. Mboten. Sampun. Nggih, nggih. matur nuwun ki Pak Duko sampun lenggeraken wedal injih. Matur nuwun lho. Ngapunten lenggahipun matur nuwun lho nggih. Atos-atos lho Mbak. Wis Kok mari matur nuwun. Nyuwun berkah pengantune. Matur nuwun sampun. Nggih. Injih. Nah, ngoten jenenge paring berkah kalih putra wayang. Matur nuwun lho nggih. Mbah Duko nggih nggih ngapunten Mbah Duko. Lenggahipun mriki matur nuwun nggih. Reng, kursine, reng. Mriki, mriki. Reng, kursine dilatih sik no. Ngapa? Dilat sik. Wis tak dirati. Ngene iki lho kepala dukuh Lah iki. kepiye to? Kersa nembang.